Buka rasa tendraman ngayomi Kata susi maka tidak potulaja Sebab gede Ika jaramungan Katu nanti sana Mari tuntak kaya Mari Burin kabudaya Tinulatsa Kehen pun somot rahayu Susila ketika potulajan Ika saramungan Kadun ganti sana Mari tunakaya Mari bulan kabudaya Tinulaksa Kehengkong sama corahayu Sembah nuwun alhamdulillah makmu. Iya. Bengi iki awake dhewe ngayahi kewajiban meneh. Iya. Pancen ya sing jeneng kewajiban ku ya pancen kudu ditindakke ya semaksimal mungkin. Ya pancen bener ngono mbokmu. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe sowan ana ing kene. Ana ing tlatah ngendi? Ana ing tlatah Dusun Plasan RT 4 RW 04 RT 1 RW 04 Kelurahan Watu Gajah Kapanewon Gedang Sari Gunung Kidul. Wah ya alhamdulillah. Ya sing bengi iki ora liya sing awake dhewe ditimbali ana ing kene. Ora liya ya mung bakal ngaturake kabeh sing wis lumadi ana ing kene. Ya, bengi iki dalam rangka apa makmu? Bengi iki dalam rangka temu kangen. Temu kangen ya kuwi PKPP, kepanjangane Paguyuban Keluarga Padukuhan Pelasan. Ya. Transformasi dari IKP, Ikatan Keluarga Pelasan. Berdiri sejak 1986. Wah jan. Wah ya wis suwe banget kuwi. Wah ya. Awake dhewe rung lair urung ana. Awake dhewe iki lair ki wingi sore. Kowe rak ya ngono. Ya iya. Kuwi wis suwe. Kuwi iki sak umur-umurane Mas Sulis Bronjong kuwi kok ya. Nah iya 86. Iya. Kelurahan Watu Gajah Gedang Sari Gunung Kidul. Wadah silaturahmi warga perantauan yang berbasis di Jabodetabek. Ana beragam unit kerja PKPP. Antarane siji silaturahmi, ana arisan, terus ana bulanan. Silaturahmi bulanan ya kelebu arisan ngono kuwi. Terus ana koperasi simpan pinjam. Terus ana kegiatan sosial. Iki mau ya wis diadani ya kuwi ya ana ning antarane ana santunan anak yatim ya. Terus ana forum sedekah untuk manula ya. Terus ana sedekah bahan pangan, beras lan sak piturute. Kerukunan arisan ya. Ya awake dhewe ya bengi iki disengguyung dening penjerane Ketua Umum PKPP ya kuwi penjerane Bapak Suyati. Wah janestu luar biasa. Iya. Luar biasa tenan kok Pakmu. Ha iya. Awake dhewe transit ning daleme kono wah jan wis apa-apa ana. Iya. Arep maem apa wae wis kabeh wis dicepakke. Ingkung ki nek gur 5 we punjul Pakmu. Iya. Iya, ning adate ki ingkung ki siji gek nggo wong akeh ngono. Ning iki mau ki saben wong ki dinae siji-siji. Ha iya.
Yakin kowe menawi ingkang ngersakaken tasih wonten menika. Mbok bilih ngaten menawi dereng dipun serang kalih kanca-kanca wiyaga menika. Oh iya. Mas kanca-kanca wiyaga iki nek angger wis nyedak sing jeneng panganan ngono wis mula lemu-lemu. Wah iya. Angger ning luar kota ngono ya sing dideloki ming sate kambing, cengkleng, tongseng ngono kuwi lah ya. Ha iya, anggere kok sangu dhewe-dhewe makmu. Iya, ora masalah. Nganggo dite dhewe-dhewe ora apa-apa. Iya. Kalian kula ugi ngaturaken panuwun dumateng inggih menika panjenenganipun Bapak Lurah Watu Gajah. Panjenenganipun Bapak Haryanto SIP. Oh iya, kepanjangan SIP kuwi sip. Iya. Mbah aku ora tek mudeng. Iya, heeh. Wonten nggih menika wonten ingkang sampun nggih, heeh. Matur sembah nuwun. Iya. Wis tumbas kaos Mas Da Yusuf. Iya, bengi iki kanca-kanca ya nggawa kaos makmung. Iya. Sing ngersakaken ingkang ngersakaken saged sambetan kalian rencang kru streaming. Papanipun wonten sandhik kenong mriku nika. Iya, heeh. Wonten ing mriku ya saged sesambetan wonten ing mriku wonten Mas Klowor, wonten Mas Andri, wonten Mas Ferry ingkang wonten ing mriku ora ya. Heeh. Terus makmu iki amake dhewe mrene nggawa sinden cacah pira? Wis ora usah diitung. Wong nek aku ki nek ngene iki ora roh sindene pira. Wis mung pasrah koordinatore sinden. Heeh. Ayo sing tukang ngereti sinden ki ya sing ngasta bunang kuwi penjane Mas Oki Wijaya #cebrot kuwi. Ha iya. Ngawur ora cebrot. Ya sangyang mentok kuwi. Angger wis oleh bakso ki wis senenge ra sebae. Ha iya. Heeh, alhamdulillah ya bengi iki disengkuyung karo panjenengane Mbak Marwiyanti. Oh iya, Siwayanti. Heeh. Rawuh, heeh. Nyengkuyung awake dhewe. Iya ya karang ya anggota kok ya. Engko lawuh wiyaga-wiyaga kuwi ta. Ha iya. Senengane kok kaya ngono. Heeh, Mbak Saras rawuh, Dik Mega alhamdulillah wis sehat. Iya, heeh. Wong ya mung tak penging meksa sing jeneng darah rendah iki nek nggo melek wengi saya parah. Ora iya, heeh. Saya nglir-nglir lemes ora karu-karuan kaya menengo sik. Mudeng ya ya. Iya. Ya dibukani klasik dhisik makmu. Oh iya, heeh. Karo men bintang tamu ya panjenengane Mbah Waloyo karo Mbok Dekusuhin supayane karo enggalo munggah ning panggung braya ngono. Heeh. Arep dibukani gending apa dhisik? Ya sinom-sinom makmu. Iya. Apa ta apa Asmarandana ya masuk. Iya. Sinom kuwi aku suwe ora tau krungu. Iya. Iya. Bukani celuk men diteruske karo Bulia, Butarni dan lain sebagainya. Oh iya. Iya. Nula dolaku. Songo iki. Songo apa 6 wis bebas sing arep muni ngarep. Oh iya. Iya. Ane dindingane menyura ki. Iya. Ha ya wis sak nyandak-nyandake suarane. Alhamdulillah kula amplop semene. Nula dolaku tamma. Alhamdulillah amplop masuk kabeh. Oh iya. Samae jembar-jembar marine lemu-lemu. Alhamdulillah ki ya sing jeneng apa ya? Ya pancen luar biasa para warga perantauan utamane sing bengi iki nyengkuyung acara iki Pakmu. Iya.
nyawer ora sebane iki lho. Iya, meh segegem. Oh iya, Ya alhamdulillah muga iso berkahi tumrap sekabehane ya makmu. Iya, mangga. Pancen luar biasa tenan kekompakane para warga. Iya. Para warga ing perantauan yoga ngono wah jan wis anggere wis manunggal dadi siji iki. Apa to sing ora kelakon makmu? Iya. Mbok bangun omah sedesa nek ora kelakon. Anggere kompak waton kompak, tur anggere danane ana, yakin kelakon. Wah iya. Ya para warga perantauan sing pidal mapan merantau ana ing Parung iki ya alhamdulillah. Rawuh kabeh, kondur kabeh ning kampung halaman ya melu seneng, melu mangayu bagya makmu. Oh iya. Mangga Bu dipun lajengaken pun oper sampeyan. Oh iya. Iki mau sing nembang sapa? Butarni. Oh, Kok suarane candu. Baleni neh. Kok baleni teruske Butarni neh ngono kok. Ah iya, Monggo Butarni. Ayo Can Butarni kuwi ya pancen primadonane Ansor Laras. Oh iya. Mbok bilih sapa reti engko mayang mrene ana sing ngresake. Iya. Nanggap ngono lho, nyamleng. Oh iya. Tak duk kuwi kok gak senengan anu jenengan sing pengen, Pak. Iya. Iya, senengane kawula. Penggerongku sing siji kuwi can nakal. Iya. Mangga pun lajengaken Butia sakmenika. Oh iya.
monggo wis ngaturke apa ujube iki mbokmu. Mengkari saiki suka-suka mari suka, ora iya. Wis diaturi supaya munggah ning panggung wae, tindak panggung. Iya. Njane Mbah Waloyo karo Bu Suhin, ya. Kowe wis nyenuk ning kono Bu Suhin. Ha iya. Ha iya, disepoti Mas metaraman ki mawon. Tuk tuk turuk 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 tuk. Tok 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 tok. Walah. Omong ora udan sendale ya ora dijepot. Jan cilaka iki. Ha iya. Bojoku. Ndak baksone bojoku. Bakso sing endi to aturne? Baksone bojoku lho. Endi? Lah apa ngasta bakso? Aku ki bakul bakso. Oh. Bakul bakso. Arepa larise ra elok-eloke tetep eling bojoku tak ngengei. Ha nggih. Jenenge setia kok. Kalih nggih, Pak. Laris. Kalih nggih. Lah nggih. Laris le ninggal ya mung loro. Ha nggih. Ora payu le ninggal ya mung loro. Lah ngopo to, Pak ne? Bareng soke duduh ya kecat-kecat. Ha iya. Nggih kula Iki nuwun. gawanen sik. Apa ya? Iki wonten layang. Lah iya pokoknya udang goreng. Kula nuwun, wih. Iki sapa iki sik klambi abang ya? Paina. Oh, Mas. Wah, sembrono. Oh, paina amet sewu, paningale sipit. Wala nggih. Painoe painose keturunan Cina. Iya. Oh, nggih. Nggih. Rambuté Ayo kaya Mbah Waloyo ki nek ora le ngajari Mbah Waloyo ora ya ora ngene iki. Ya ora. Kula nuwun Mas Paino. Nggih, monggo. Kula nggih kula nuwun padha-padha le wong tenekon ten mriki niku santai mawon. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masyarakat semene akeh tumplek blek. Ah Wis iya. ditumplek wis diblek. Heeh. Acarane TMKNGN. Temu kangen. Nah, nggih. Oh disingkat. Ya apa kira ya men ketok. Iki Temu enten. kangen. Iki ya mau ketemu Pak Sriono. Nggih. Woi, kayak pengusaha berhasil. Kok nang berhasil to wonten Jakarta Bogor kok berhasil. Tegese iki berhasil. Sukses to. Oh, ora ngoten berhasil. Nek le pengusaha iki aku ki ya pengusaha. Apa usahane jenengan? Yo, Usahane sampean ki apa? usaha kepiye arep urip ngono. Ayo kuwi wis termasuk pengusaha. Usaha kuwi ya termasuk usaha. Pak sinten, Pak sinten? Pak Sriyanto apa Pak Sriono. Ayo kono. Terus wah biyayune gapyak Nggih. semua anak. Nggih. Pokoke apa-apa di Paringke. apa-apa disodorke. Nggih. Wah, matur nganti bingung aku arep mangan sing jeneng jenang serabi, terus apa krecek, Nggih. Terus apa niku? lemper. Oh. Ku saking bingungku tak bareng kok. Lengku mangan ki. Oke. Jenang, lemper, krecek iki tak dadekke sisi tak pangan langsung. Sing kula gumunke lho. Apa? Bakso semene kok rata iki lho. Penonton semene kok aman bakso kabeh. Oh jare ora. Tekno dereng. Lagi diubengke ayo. Oke. Nggih, matur nuwun pokokipun Aturaken kula nuwun, Pak. nderek mangayu bagya. Agenipun wonten acara temu kangen ing antosipun peranto kalian warga setempat mriki. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan kalih sing sambikala, lancar anggenipun makarya, pinaringan panjang yuswa, Amin. sinanggung tiring Gusti ngakarya loka. Wonten ya Rabbal ranto anggenipun pados pangupot boga ugi sukses. Amin. Ingkang wonten mriki ugi mekaten. Amin. Pinaringan ayem-ayem Toto toto titi titi tentrem. tentrem. Iya. Nggih. Donga sing Gemah ripah apik-apik. loh jinawi. Nggih. Bojoku ya aja meneh kok kowe mulai ngelokke ning kene isih nganggo sandal to. Nggih. Turu wis sepatonan kok. Wah. Sing ngomong ya sapa lho. Ora ngungkuli jaran. Ha iya. Padune gur arek ngunake aku jaran to.
Lha jarane turu lungguh mlayu sepatonan terus. Apa aku tau mengkal sampean? Ya ora. Beno kok Sarono. Loh, kok sarono ki piye? Ayo ora kudu cedak to. Cejakno kae. Diwaos Mbah nawalane niku titipan. Niki enten nawala. Nggih. Niki nyuwun prahmen. Apa iki? Apa mbuh? Minak jingga. Mugi dados pangelipur. Panglipur ora kok pangelipur. Panglipur saking Bos Ayam. Oh nggih. Apa iki? Saguh Hidayat. Apa? Oh nggih, saking Pak Saguh Hidayah. Nggih. Hidayah apa Hidayat? Nggih. Hidayat. Hidayat ya, Bos Mugi-mugi Ayam. sukses selalu. Amin. Nggih. Iki kene yo akeh, Mbah. Mriko nggih kathah. Ki akeh. Badhe pun paus rumiyin menapa kados pundi? Iki siki sing bagiane jenengan kok sik diwaca bareng-bareng kabeh sik. Ewang ngono aku maca dadi ya sing bagiane jenengan nyeparo eding. Ngono. Niku padha karo koran kok ya. Lah niki mang jenengan maos niki. Kok enting-enting ta? Ayo sabar kok ya. Tulisane semene ambane. Ndak iki diwaca kok angel banget iki ketekuk-tekuk ngene iki. Ora ana ganjele to. Iki kabeh jenengan asta. Sing iki sing tak pilihane sik, Mbah. Ayo nganggo men pilah kok ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbok bilih kepareng. Oh. Oh. Tadi sampean iku mung tangan kanannya. Oh. Piye ta iki wong aku ki ngono. Oh, Pak Parjo karo Pak Suhar. Lah nggih. Talang ki kudu teles ya to, Pak nggih. Ya nek udan, lah nek garing kaya. Wah, Mboten napa-napa. mboten napa. Lho malah rak ditambahi meneh. Nggih. Oke. Aja. Nggih. Engko rak disaki meneh. Niki caping gunung. Iya. Oh. Mboten iki. Oh ya. Oh, nggih, percaya. percaya. Wah, Wah, nggih. Ayo genti atos wong nek ning omah yo kaya ngono. aku wedi. Aku kena was-was. Lah kok wedi ngopo? Wong Pak Lurah Jogoprene Mas Cokor Zuhar, Mas Broto, nyuwun sewu lho. Nggih. Mas Pur, niki termasuk warga kula. Oh, Mas ngoten. Broto nyuwun sewu. Nggih. Wis do manggunga sing penak. Iki nang dalang sing apik ayo ditonton. Ayo mengkante esuk. Heeh. Oh. Jam Kula pira, nganti Mbak? kaos regane pira, Bos? 100 oke. Yusuf. Ora iso 100 piye. Oh, malah munda. Kurang saka 100. Kurang saking 100 kok. Nggih. Lah ya wis gawa iki conto kok. Oh, sampun ngagem apa ya arep rangkep telu lho. Kosek ya, Bos. Karepe njaluk 200. Sesuk wae sing ngene aku tak 200 sing do cah wedok. Sirku ya. Wong ya ayu. Cilik mentir-mentir kae mungkin tanggane Pak Yusuf mungkin kang ngalang legi. Wong watono Pak Lurah ngene ya. Aja nek jane Yusuf nek kenal pisan. Oh, Lurah serono wong edan iki. Nggih. Soale ora ping 3. Kula man ngedan lho. Nggih, nggih. Lho, ya kan ngerti kula yo ya. Soale Sumanto Bawung legi niku ya kanca kula kabeh. Oh, nggih. Sopir kaya kanca kula mau sopir. Nggih. Nggih, nggih. Nggih, Matur nuwun. matur Wis, nuwun. mundak kesuwen. Kowe. Lanjutan. Bolone juang. Lagi entek-entekne ya gur lenggah tarane kaya rak piye. Ora ya pancen semangat. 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 Semangat, Ah, Lur, iya. semangat. Nggih. Ki bagiane jenengan ki. Oh nggih. Monggo. Iki mau sampean arep maca rung sida lho. Ayo diwaca kok. Ganti mau. Sik. Mbuh mau lah keganggu kowe mau. Mongko anggere pas nggon gong ngono le bengok banter. Nyo. Cukup sapa kowe mau? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Waalaikumsalam. Limbu. Mbok bilih kepareng kula nyuwun langgam ngidam sari. Nggih. Podang kuning. Apa? Sing maca kowe aja takon aku. Mbak Mega ingkang nyekar. Oh. Iki saking kula Sukiman. Nggih.
Wis. Sugiman ngerti iki Pak nih. Kono etan. Kula genti. Ije mangke pun pinangkani. Nggih, kula genti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mbak Limbuk nderek mangayu bagya mugi PKPP sukses selalu. Nyuwun lagu Tombo Ati. Nggih, matur sembah nuwun. Oh iya. Beres. Beres. Ayo. Sap. Saking Adiasa Putra. Oh ganggu. Trah Pamungkas. Oke. Putra Pamungkas. Nyuwun lagu setunggal saping gunung pun jenglengaken. Terus Banyu Langit. Terus Warudaya. Nggih. Wis saniki pun mboten doyan. Nggih, wis terus katur warga Plasan. Nggih. Apa kuwi? Para Kadang sedaya sedaya kampung sumangga sami sami sukses. Semoga sukses. Nah, ngono wae wis cuntel tulisane. Wah, lagi maca semene iki nganti goro-goro. Ora aku ya akeh lho wis semene. Pokoke sukses selalu nggih. Nggih. Jari Ibu Mini apa iki ngendi kuwi kagem ibu-ibu kaos ijo sing rewang nyuwun ikan dalam kolam ya mengko iso. Dadak jane. Nggih, mangke Iya. ugi dipun pinangkani. Dari Pak Sigit Sugianto, Radio Dalam buat keluarga besar Pelasan, salam kompak selalu. Ya, matur sembah nuwun. Heeh. Jenengan genti aku karo tak ngelusi dit. Oh, lah kono sing ngurusi dhuwit awake sing maca Pak nih. Aku ngelusi Dewe-dewe lah iki. ya. Lah yo Ayo. banget Pak yo. Aduh mongko tulisane padha. Lah nek semene iki ambane jut piye? Aku le mangkel keke tulisan iki munggah medun iki lho. Lah nek tulisan iki munggah medun kok ya. Iya, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Da. Waalaikumsalam. Kula anggota Embuh. Mas Da Lovers. Mas Dalover ya, terus Setunggal Mbak Sumini saking saking dene monggo. saking pundi niki? Parung. Saking Jakarta. Parung iki kono Bogor. Pundi? Parung Bogor. Bogor. Oke. Lajeng kaping kalih? Rada cepet. Lajeng kaping kalih ngono wae. Lajeng kaping kalih? Nah. Nggih, mboten mboten sah kono jalu. Malah saya kleru. Iki mripatku ki ora cetha lho, Pak ne lha mbok diwaca lho ditulungi lho. Ada nang ngaku nom. Lah ra kacamata. Kalau bojone ngaku Ora maca ora jedak. aja ngono kuwi to. Wong sampean tekan kene mau ya telat kowe kok ndedak. Ora genah bruwet ngene kok ya. Ora tenan to. Ije sedaya kemawon ingkang peparing wonten mriki. Kula dongaaken mugi-mugi sukses sedaya anggenipun Nggih. pados pangupa boga. Amin. Ya wis. Nyun pangapunten rening seratanipun menika panjang dan lama. Weh. Menika Iya. namung dipun serampat-serampat kemawon. Heeh, ya. Ingkang Di- ageng pamengkunipun. Dipinangkani digoleki sing lagune anu nyantai-nyantai Oh sithik. nggih. Iya. Ingkang kados pundi? Kemono Nyedam Sari. Nggih. Nggih, ha niku dipinangkani riyen. Ngaten. Oh iya. Heeh. Sinten Sa- sing badhe nyekar sing Nggih, ngrengkang? niki rehnipun ten ngajeng Mbah Waluya. Nggih. Kalih kula. Oh iya. Nyidam sari. Takku Kang Mas. Ngono kae lho. Rasa bawane kok langsung nyidam sari. Ngomong wektu iki layange akeh. Mbak iya. Oh nggih, langsung kemawon monggo. Monggo. Gelem ya langsung, ra gelem ya dibawani. Nekat iki. Ora iki piye jane nganggo bawa mboten? Nganggo ya Oh nganggo ben ngagem nggih jangkep. Pak Bu nggih. Iya. Pamintaku. Bareng bar corona iki bojoku malah suarane saya apik. Nemasitase. Ora apa-apa. Iki engko tibake ngidam sari. Lah iya kok tibake aja dibanding-bandingke. Tansah reruntungan ing sarena lan
Delongkas iki arep poso sampean kudu prihatin. Wis siap aku. Aku ki poso arep ora ana tanggapan ki sing jeneng ndrok gula teh beras ku ora usah tuku. Oh, wis diteri tangga teparo. Oh ta ya utang kok lemu aneh. Tatan kenggang sarambut lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih Sing ngendangi urung poso wis prihatin. Maune lemu saiki dadi kuru. Kuwi adine. Wah, adine. Tak kira iki. Lho lah kae. Ha iya kok. jenenge prihatin to. Tak ya. Pindha mimilan mintuna hayo bareng Kang Mas hanetepi wajib situasi bebrayan iki sing sak lembar Setya Tuhu bacotke nyang Idam Sari dindangdutke Kok ora iso. ora iso iso ya Le bawa ya sida asih kok dadi ya. aku Kang Setya Tuhu nganti saiki bebasane petang kepapak apa resumunan andika pangayomanku lahir batinku wis nyata omong saja andika Mugianto barakae ngwiti Mabur, Mas. ati kamu Ya. tansah limpah banyu Oh ya. Setya kula tansah
dipun pinangkani. Malah Nggih. dobel nyaosi. Heeh. Enten apa meleh? Pun kata sangat Kathah iki sanget menika. Wonten Iya. samping gunung wonten prahmen lah mangke sing Nggih. dikani pundi Dek, monggo. Sing liyane Fragmen kalih samping gunung niku napa? Niki nggih wonten lelagon kala wau Banyu Langit Warudaya. Oh nggih. Dan Iya. terus niki wonten Gethuk Caping Gunung. Nggih. Kok gedhok caping gunung pripun to? Lagu Gedhok niki- dhewe caping gunung kiambak. Oh iya. Nggih niki enten mamundutan wilujeng dalu Masda. Nggih wilujeng dalu. Saking Masutik Jakarta nyuwun jenang gula ingkang nyekar sapa ya bebas mengko garile arep milih. Oh iya. Iki jenang gula ana pamundutan saka Masutik ben dipinangkani karo Mbak-mbak Waranggana. Nah, monggo sampean sik dawuh. Iki ana Mbak Saras, ana Mbak Yanti, iki aku arep milih Mbak Yoga. Oh iya. Oh. Oh iya iki. Lah iki gur Ana ngandhake Mbak Saras, Mbak Yanti, ning aku milih Mbak Mbak Yoga. Yoga. Ya Mbak Yoga ya ana kok. Iya. Nggih. Dik Zek. Heeh, kersane jumeneng ayo Mbak disepoti Yoga. Mas Kimpul. Oh, Jek. Ya. Nggih. Menika dipun susuli pamundutan malih Masda. Napa niku? Menika lagunipun Lewong. Oke, mangke keri dhewe le wong. Iya. Ya niki Mbak Yoga sampun Tengah samekta. mriki. Monggo. Oke. Dik Zoga. Yoga. Yoga kok obah wae mengko nek ngono aku yoga ki men. Yoga ki olahraga ketenangan. Sanes olahraga memang namanya Dik Yoga. Ah iya. Ah iya. Oh saiki wayangan kok arep olahraga lho bocah iki kok ya. Oh jalo dicetot. Ah biasane olahraga ki bar wayangan kok ya. Olahraga ki ngapusi barang ki termasuk olahraga. Lah Kok iso niku? Lah bela diri to. kok bela diri nek bela diri ki seni ora kok olahraga. Ayo nak, napa sing ajeng diaturke? Ayo. Jenang gula. Jenang gula. Ah, Minangkane pamundutan jenang gula jenang PLBR. gula PLBR. Dilanggamke mawon Wis langsung. arene to. Bocah iki nek urung kagungan putra, urung kagungan garwa sik demes. Lah iya. Sing ngomong sapa? Aku lho. Wis kowe iki ora kowe iki lemu ngapusi Lah ya, banget. orang ngapus ya tenan kok isih utuh lho. Tenan nggih, tenan. Kalah diundang iki. Urung duwe bojo macah. Mboten ledek ya bujono. Ngawur wae. Iya. Ayo langsung langgamke mawon Mbak Yoga. Langsung langgam monggo. Heeh. Bres-bres kaya udan kae. Monggo. Mas Kimpul padha dilakoni.
goblok. Terus ngajak watu jangan Wah lah ya kuwi. Yo gawe barang munggah panggung terus saenenge lemper didak-idak. Salah adalah kono. Ayo malah nyalahke piring iki lho. Wis salah lempere. Monggo nek Mbah Walu yo carek kagungane Mbah. Lemparku nang kene. Lah kok baksone iso ning kono? Iki udu bakso kok Le. Lah apa? Lato-lato. Ngawur wae. Iya, enggak dientekne. Pamundutan saking Mas Sutik Jakarta iki sampun dipun pinanggani. Nggih, sendikane mugi katampi kinarya panglipur. Amin. Mas Sutik iki jane kremenane Mbak Anggi ning gandeng bengi iki Mbak Anggi ora iso rawuh ya dadi niku. Oh iya. Iya. Tesih minangkani pamundutan. Wah lah tesih apa ya kek njur arep gara-gara. Ora kok njut kesusui sampean arep nang ndi? Ora ngono, aku kira monggo tasih minangkani pamundutan. Kidul arep jajan. Apa ya kudu dipinangkani pas limbukan rok ya Mboten mangke niki gara-gara tur malah sak kukuting wayang barang niki mengke bojo kula ajenge wangi ya, Mbak. Mati bar gara-gara barang aku nang kene kok. Wis do mulih kabeh aku nang kene. Lah ngopo? Golek turan jenang. Monggo. Ayo loro tang kuwi. Ha iya. Iki menika wonten saping gunung kalian fragmen ingkang putih badhe pun pinangkani. Wah ya fragmen iki kaya men. Ha iya. Menika lakone apa? Apa fragmen ngono kok njur putus asa ngono ki kok. Kok putus asa lho, aku iki putus nomor ora tau kok. Alas omong sapa wingi bar putus arisan. Nek wis putus arisan ki sampean kuwi ya kudu mangkat ora kok sak kepenake dhewe. Aduh. Apa aku le adol kuwi meng 80 kok. Mbok aja diewer-ewer malah kaya apa mbok yo sing. Iki lengan dawa apa lengan pendek? Kok gek buntut kabeh iki. Ya ora. Ora. Woi. Oh, Pak Cokro sing kono dhewe kae to. Oh. Aku ki anggere ketemu Pak Cokro ki yo isin lho. Lah kok isin? Wah, lah mau dhelik-dhelik digoleki kok ndi Mbah Wolo ya mau. Wah.
Niki aku anggere cedak iki malah ngungkuli cedak karate. Ya nanti biar dibeli Mbah Walu ya, kudu dituku lho. 250 lho. Engko tak tukune separuh. Wis waduh. Aku separuh lah nganggo piye? Oh dite sik nang kono kok. Gelem timbel apa piye? Nggih. Le. Yo. Ayo ki ana fragmen ki diwinangkan isih. Terima kasih. Fragmene Minak Jingga. Iya. Gelem tenan kok. Anu men dikancani kan ana waita puyengan ha Oh, puyengan. Jel, Ayo. Sapa sing Goleki pokoke siji loro telu. Golek sing lemu paling cilik. Weto pujengan iki sing iso guneman semene iki Ning Ki, ndi? ki Mbok Dri Saras ki. iso guneman kabeh sing kerep padu lho. Golek sinden sing Sing kerep pinter padu. golek. Oh, sing Krepati ya Butarni kae. Oh iya. Jek loro mboten duwe jodoh jak padu. Lah iya. Oh tenang. Wis seneng sing arep madoni. Lah iya. Heeh, ki ana Mbak Saras ana Mbak Yanti pilih sing endi ya? Nah Yanti wae. Ora. Heh. Nek sik arep tok pancing terus nyaut terus ya Mbak Saras kuwi. Oh ya Mbak iya. Saras wae kene. Lah iya. Iki gampang dipancing. Kene. Pelet yo gelem. Aja nglangke gedang kok ndak melenyek. Oke. Wes kok tak warai. Olah katik ngono. Lah kadek aneh. Oh iya. Ya aja sekali-sekali ki dadi ketrapruk. Lon. Ketoprak. Ketapro. Kok muni? Nah iya. Minangkane pamundutan prahmenipun menika Minak Minak Jingga. Jingga. Prahmenipun Nek Minak ra Jingga. diselikani kok ndak dadi. Waito grengan. kalian piungan. Puyengan. Puyengan. Apa lho njur ngangkat tremos? Kono, kok kono. Sing mriki? Wet. Dadi totose. Iya. Nuwun para pamirsa, kagem Saputri Sutasna Budaya Jawi. Ngaturaken murid sing dalu sugeng pemanggihan kaliyan ketoprak Mataram Sepi Budaya. Wonten dalu menika badhe ngaturaken setunggaling ceros kanthi mawa irah-irahan Minak Jingga Gandrung. Dene para paraga iki badhe ngaturaken kewajiban wonten ing dalu menika dapukan. Waita. Kula dapukane napa, Pak? Waiti. Anu waito. Dening sederek Suhan, anu Suhin. Puyengan Cina. sederek Bagas Saras. Mboten nggih Bagas. Oh iya, Saras. Saraswati. Dene Adipati Minak Jingga, Adipati Blambangan. Katindakaken dening sederek Rudi Agus Waluyo. Kok ngono kok Rudi? Ben sakarepku. Sugeng ngamirsani ngantos dumugi titiwanti jam bibar. Nuwun. Nuwun, monggo. Ayo diajeng rotok ngantor ana kan dhisik. Tobat soto babat. Diajeng Kepripun? gede ampune ra basa ra apa-apa. Nyeluke sinten nek karo njenengan? Hin. Lah iki kepiye? Waito puyungan. Ora Lah, apa kok piye? Adine apa Mbak Yune apa sopane to iki? Iyo. Adine. Kang Oh iya, Mbok. iya, Kang Kang Mbok. Mbok. Wah, angel toprak iki. Jare arek ngajari kok. Ora sapadu. Mboten ciut. Wis omba. Oh iya. Apane? Ratombo. Siu jeput rekatak jemblem dayon bapak netul kiem. Dayune sinten iki? Kula lurah kae wae wasis kae kok. Oh iya. Dayon bapak netul kiem. Iki bayare dobel. Ya nyiter karo ngetrapruk. Dobrak. Aku kepengin ketemu karo grawakku yo. Garwa. Karwo sinten lurae? Aja dawa-dawa. Ayo sing suwe iki sing dawa kuwi kok. Wato ambek puyengan wis suwene 3 tahun cuma nang Adipaten Blumbungan.
Blambangan. Heeh, kaya lambene kae. Anu kepengin dadi garwaku ning kok ora gelem ngladeni karo aku Yun. Kepiye carane supaya gelem ngono Yun? Nggih digandrung ngoten lurae. Yo ngadoh yo. Kae sapa sing bengek-bengek anu bengok-bengok ning mburi. Kersanipun menika penonton boten satipun palu. Diajeng wae to puyengan. Injenan kula. Manuta karo Adipati Minak Jinggo. Iki kepiye diajeng kate arep duwe garwa wae kok amit sewu cacat. Cacat Nek mlaku apa? kaya ngono iki kepriye ya? Niku lho lah niku lampahipun kemawon pincang ngaten no. Pincang nggih meng sikile. Liyane normal Mbok Cobi kula tuwenane riyen. Kula tilikane lah. Pincang kok ngerti ayo. Gak pincang kok ngerti ayo. Aja ngono kuwi. Marai dedek sar sego gudheg eneng pasar manuta karo pon kakak sesuk kae omahmu tak pasangane munyuk ngombe. Lho kok munyuk ngombe? Munyuk ki kerang, Nggih. ngombe ki mie, pasangi keramik wong ayu. Aja dipasangi keramik. Heeh. Manuta kae sing batako omah kampung sesuk kae dimbrukke. Kepareng matur. Apa wong asu ayu. Anggenipun nyepengi wiran menika ampun kenceng-kenceng. Pecah engko. Hus. Ora. Wong iki wis lentur. Pak aku sik dinggo ngono. Iki lho maju diajeng. Coba nek karo kowe gelem ora. Kene wong. Lho Kene kulo. aku tak ayo rene. Tulung jaganen ku tak nahi sethithik. Tak nahi sak sengokan ora apa-apa. Sasengokan. Mula manuta. Ampun dhuwur-dhuwur niku lho. Engko ndak kesripet. Bubule ketok. Kuwi kudu bubul. Lah niku napa? Gudeg. Lato-latone pecah. Kene kok. Aduh kaget aku tenanan. Pripun? Kene ora apa-apa endi tanganmu. Iki tanganku Nah, nang kene tak kene. ndak kleru ager-ager. Kene wong ayu kene. Mulane manuta Arep karo dijak dia kok ki. Lah kok ile mlaku kaya ngono ki lho. pancen nek Minak Jinggo ki sikile ora padha ngono, Nduk. Midak telek apa piye? Ora. Abahmu kaya mangan roti terus. Kakang Cayo. Kang, Mbak iki kepiye? Katimbang kula namung dados rebutan menawi kula kalian panjenengan kados pundi? Pen, aku trimo sing iki Lah ora kok apa-apa. nggih. Iki sing isih ijo, ki wis coklat. Sing coklat apaan? Kene wong iki lengene wis dicekel isih garing. Aku iki gegere wis banyu trok piak-piak. Jeng Dipati Minak Jinggo. Wah, aja kejem-kejem. Lengkap mriki. Sampeyan niku mang manut dayun. Wah, engko ndak coklat. Aja banget kowe. Malah saya. Wis sayun Sampeyan niku pun boten disenengi kalih Pen, kene. waita kalih puyeran. Puyengan, Mbah, Iki puyengan. kudu puyeran. Iki sampo. Kene manut ta wong ayu. Kok kleru. Wong loro ora apa-apa kene. Aja Oh, iya. kuwatir. Aku ora apa wis tuwa kene mangan isih imbah ibu. Aja kuwatir kene. Oh, madake panganan. Dayang kowe meneng wae. Engko nek wis rampung tak omongi. Aja Kepiye rasane? Hayo. Hayo. Allah. Haneng Makine. Sing putri Sanewati. Mana arep piye iki coba? Kene Mbak ora sasakan sedidi ndak tiba. Nyotulung Mang Geret niku. Aku
galingan ngetoprak dek neng terminal. Lah terus pundi? Aku lagi gandrung ngene, wong edan munggah nuthuk blas. Ndarane aku arep seneng tenan. Aku ki duyak nganggo penthong ati mlayu-mlayu. Gandrunge wurung mergo wong edan munggah. Mila menika panjenengan ampun sanget-sanget to. Wong ora gelem kok dipeksa lho. Kok mulane gelem momen ra tak peksa, kepenak manut wong ayu. Lah kok ora melu sampe iki kan mbok iki kepriye to? Nek kowe Dadi kaya ngene iki piye to? nek kowe pincang aku pincang, nek srimbit iso jeglukan. Raga. Manut senepun. Kasete nglokor. Ayo ya barang. Wes ben mapan nek kono. Tenanan iki lho. Panjenengan menika piye to, Cuk? Kowe ora sah. Rumasane kula ya rawani to. Kowe ora sah cemburu. Nek kepengin Niku mboten cemburu. Iya ngaduh. Nek kula niku ya ora. Mangkel iya. to. Ora kono lek jiwit. Mar ajeng males nek pripun? Kowe kok jiwit kowe milih. Aku mau ngene lho. Iya kowe tak wales. Lah terus ngeten iki lho. Aku nek males ngono ki ndak dingin-dingin empuk. Hanetra kocak halingbre halendri. Ngerek mong remang kepiye wong ayu Ngaten kula badhe matur. ngomong kapan kowe gelem Katimbang panjenengan menika mung mlayu rono rene lan malih rayi kula mboten purun. Kula purun menawi dipun pundhut garwa. Nah, lah ya ngono kuwi sing tak senengi. Lah, Nek nek kowe iki jenengan. manut karo pun kakak. Lah kula seneng menika yuswa lho. Yuswanipun panjenengan sampun 80 ngemplik. Ya terus kepiye wong ayu? Aja lho neh mitung dina. Gandane ra kathah to. Aja kuwatir. Aku ki duwe ning bank 150 yuta. Aduh matur sembah nuwun lagi nek tabungane akeh men. Urung tak cicil pisan-pisan. Ana ratu kok gen utang. 100 juta jebule utang. Iki sing jenenge mlaku nawake. Nawake terus putih. Lah ya karepmu. Engko to ge mlaku ning mriko. Lah jare karo Mbak Yu kok. Ya kadang karo kae, kadang karo kowe. Wis gratis lho nek karo Mbak Yu ki. Apa kowe mbayar? Lah nek kuwi Tawake kok. Nek bojoke ora mbayar. Lah nek karo aku. Irungmu miji timun. Ingkang miji timun menika untung. Oh ngono. Mripatmu mblarak sempal. Larak sempal menika lembehanipun. Ngono. Untumu gendrewa pinentrang. Menawi gendhewa pinentrang menika tindakipun. Kok karo Mbak Yu wae sik genah wis pengalamane oke. Kula menika sampun kathah pengalamanipun lho. Aku mah sing wis pengalaman. Nyolong ya kulino. Lah, aku ndak mung diakali. Aku rong pengalaman lho. Ketoke nyebut-nyebut ber ora apa-apa. Iki anggere mlayu-mlayu iki tak pepet anggere gedhepek ngono kayak kaya pitik kayak ngebrok. Adake pitik. Wis lenggah kene diajeng men arep dikapake coba. Nganti kok isih iso-iso. Paling ya kok Pak. nganggo obat. Aja kuwatir. Aku ki duwe haji. Haji apa? Haji napa? Hadi reng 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 reng. Napa niku?
Apa kuwi? Treng ki sing ora ketok, sing ganteng-ganteng ngono wong ayu. Kok kaya ora nek ganteng. Oh kula pun ngertos kok. Ada para putranya katresnanku tumuju marang sliramu sakloron. Injih. Paribasan yen kowe iki banyu aku telese. Oh. Yen kowe iki geni aku panase. Injih. Yen kowe iki anglo aku cerete. Ha iya. Yen kowe jaran aku sing kok kepaken wong ayu. Mula Ora ngono kuwi ketoke. Aklop. Oh ya, udah. Abraham. Wae to buyengan. Nggih kula sang Aku Prabu. ki adipati sing kuwasa ning Kadipaten Blambangan. Kula mongko kowe mangertos. iki wanita sengkeraku. Injih. Wis 3 taun kowe cumondhok ning Kadipaten. Mongko kowe mangan sedina ping 3. Nek diitung wis entek pirang yuta. Yen kowe ora gelem karo aku, iso tak tugel gulumu wong ayu. Injih kula badhe matur sang Prabu. Kepiye? Menika wonten sak kisi ing samudra menika rak wonten kembang ingkang sae sanget. Kula kepengin dipun pethikaken. Menawi panjenengan saged methik kembang menika kula purun kabundut garwa. Kuwi ngono. Injih sami. Tunggu nenono kene. Sisih mriku niki Tak sang metreke Prabu. kembang yen mung kae wae angel mijet wae ngranti. Ngatos Entek atos ana wong ayu. Alon-alon. Atas atas nggih. Ayo do ditinggal wae diajeng. Tinggal lunga wae wis semene ceplok ya wis. Siyo cetut rekat. Wes. Lah ndi iki? Endi wae to? Loh, terangane ngapisu. Anu ngapusi. Ngapisu. Weh, terangane malang, Anjir. anu maling. Sesuk cerita candhaipun Waito karo Puyengan gelem. Nggih, wonten ngajaripun Bapak Ibu Para Sutresna, penyaten petilan ketoprak ingkang kanthi mawa ira-iran Najinggo Gandrung. Petilan ning cetha lho. Lah nggih petilan. Sanes menapa-menapa. Mugi benjang Bapak Ibu kersa mriksani malih kanthi lampan ingkang langkung nges lan ngeres gayeng saha muyeng. Rai panjenengan boten mirsani, kula yakin panjenengan tentu gelo. Rai panjenengan boten gelo, kula sak kanca ingkang gelo. Nggih kan. Ayo ora sing nonton. Nggih. Nggih menika sampun dipun pinangkani. Nggih, pun Menika dipinangkani. saking panjenenganipun Bapak Hidayat. Heeh. Jan kepreh. Ha iya, terus sinden sing urung ngadeg iki ana Monggo. Mbak Mega Mbak karo Mega. Mbak Yanti. Nggih. Ya. Dik ya. Ya. Mbak Mega ngatur ki lagu apa? Heeh. Ayo jumeneng sepati Mas Kimpul. Siap. Iya, yo. Iki putumu Mega saiki wis ketok gedhe. Wah, ya pokoke biyen iki dasare wis gedhe, gurtene saiki saya gedhe. So tambah umur kok nggih. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem para pandemen ringgit wacucal. Nggih, khususipun Mas Daga Lovers. Nggih, sugeng dalu. Menika pas kula sakit
Nggih, tenggen kula. Weh, Nggih embel-embel. nggih. Aku Sampean ki- nilai aku nyindir. Nah, aku nyindir Mbah Waloyo kuwi lho. Iki. Apa? Iki mega wingi mriyang sampean rono ora? Wala wong aku lara kuwi ora tilik lho. Balas dendam lho sampean ki. Sing tilik gur sing nyiter iki. Iki. Gawat. Jenenge setia. Gawa jeruk seprapat kecute. Pas kula tilik niku jenengan tasih tilem. Ora ngono. Kowe tilik ki nggon isor bantalan 250 kowe mulai karek 50 lho. Sembrono kula ora dijoli. Kuwi sing ra kecut. Nggih. Menika ugi salam-salam ingkang sami mresani live streaming saking Ngunut. Mas Erik, Mas Narti, Sugeng Dalu monggo Sugeng mresani. Dek Siska juga. Komplit Ya. saking Ngayogyakarta, saking Magelang, saking pundi kemawon. Nggih. Nggih, matur suwun ugi kagem Pak Sutaryadi wingi sampun transfer nggih ngoten. Nggo nilik-nilik lara. Nggih. Oh ya, alhamdulillah. Rara kuwi dadak masang rekening dadi. Lho. Lho niku lak sing gadah perasaan Oh, niku iya. lak ngoten niku to, Mbah. Aku ewuh barang ki ora nganggo apa ulem ki tak naik aplikasi rekening pokoke harus. Anu sampean ki ya lho. Nek digawe kaya ngono ke caramu ngisi-sini. Lah, Lah apa? mosok ora teko kok parani ki lho. Parani no biyen aku nyumbang kok aku ora teko. Parani aku ya ngono kok. Biyen aku 50 raketan 1000 kon nglebihi aku ngono. Iya. Lagune apa, Dik Mega? Nggih, wonten pamundutan podang kuning napa? Napa, Pak? Ayo sing seragenan genti sing arang-arang metu kuwi ditokne kok ya. Nggih. Bisa tresna apalah apa to apa. Iya. Sing pelok-pelok kuwi iki men ngademke ati. Wah iya. Niki langsung kemawon apa pripun? Langsung wae. Ning arep apa Anjir. sih? Pripun? Apa sih sing dilagonke apa dhisik ngono? Nggih, podang kuning niku wau. Oh iya wis. Ora sida sing pelok. Balik Oh, iya. meneh. Hah? Ayo.
samudra tak selanani sun pekat kulute bendung. Inggih sampun katur Mas Den. Nggih matur sembah nuwun pun katur podhang kuning pun dipun aturaken. Ya. Mugi saged atus rana panglipur sedaya warga. Oh ya. Heeh. Hah? Oh ya. Mak kuwi Mbah Waluya kene rusake caping gunung. Ya wis ya. Caping gunung kok gek lewung. Sisih mriko tekek lorek. Tekek lorek nggih Pak nggih. Nah ora lorek awas lho. Caping gunung men di apa kuwi jenenge men dikancani Mbak Yanti. Monggo, ayo. Teko meneh. Iya. Oh, lah nggih. Oh iya. Oke, oke. Ya. Rasa wedi. Iya. Oke. Nah, iya, ayo. Mbak Yanti jumeneng sepati Mas Kimpul. Nek isih sepote lho. Iya, ayo Cok, sepati Cok. Yeah. Sing numpak ora baik, sing nyireng ora mantri. Cek nang acara. Kata bok krincing, kata bok krincing. Kata Pun, matur nuwun nggih diwiti caping gunung jenengan. Nggih. awani, heeh. Nggih jenengan mundur. Mas, bar iki leweng Mas. Ya. Oke. Nggih. Nggih, Nek. Iya, heeh. Zaman nom-nomane sampean ben kok ngene iki ora? Luweh. Nemen kok Mbak Waluya. Iya. Malah luwe jare tarane anak muni ora ngono. Nah, Ngoten kuwi niku. jagongan ki barang rampung ngono ki aku arep mulih ki ndrasku keri kok jelek wis tak. Iya, ayo. Diwiwiti bawa. Iya, Mbak Sakra, Pak Broto, Pak Yanti. Marjo. Wah, iya. Wah, wis do nulis kabeh. Sap, ayo. Ayo. Saten-tenan. Arep sap apa arep Ajeng sak nang sapa? Ayo. nasional? Saben bengi yo kena. Saben bengi. Ya ora main dulu. Wong isih enom. Lah nggih. Aku karo mbahmu ki 3 sasi pisan. Mboten saben bengi ta. Ane ngilang-ilangke lho. Tolong sasi pisan kuwi ra mesti Iki lek oke. apa to? Mau arep rene wis genah no kok. Lek napa to, Mbah? Le do rondo lah ora tau. Oh, nek kula saben bengi lah men aman. Kena rondo kok amben bengi wedok kuwi ora nggo bancaan wong. Ayo tolong sasi pisan kowe mak ming sak. Oh iya. Dan jimpitane, Mbah, nek telung sasi pisan. Nek Dijimpit tulung ra sasi enak. pisan ki raukan ora jingkut. Lah jimpitan. Ana umbuk. Ayo nyapa. Sak mriko. Wah, wiyagane kompak. Kompak bayaran e. Anggere let suwe ora tanggapan ki kompak banget. Iki job anyar Mas. Jam akhir ya. Heeh, dadi ya. Oh iya. Kowe apa kene? Ayo. Yen memajeng amung karo janur kuning. Ngopo to kok tanganmu anggranu kok kaya Mbah, sing mare ora kompake ngono kuwi. Nek kompak nek njeran nyolot terus ngono kena. oh meneh nek gelem munggah dhuwur Ah sakmene iki. iya, saka kono kuwi. Lompat. Lompat terus sing tiduke Sing dhuwur. sirahe dhisik.
Benjut. Meng capek ngono kowe kok toh ndrasi rak ya. Ora apa-apa wani resiko. Dicoba sik atas. Kacembang Apaan cian? ngawur. Ngawur. Sapita. Saya le ngawur. Saya kuwi. Sing bener kok. Ingon mau pacitan. Heeh, gek engko ning nggon aku mah. Wis, Kok le nglegeno. gek kowe sing panas. Pilek. Panas. Kaya sinden pilek. Pilek kedhek ning pakem kae apa rong mari. Nek sinden pilek iki malah saya pinter jarene Mas Ipung. Oh piye? Lah nek sinden pilek Heeh. utawa bindeng Heeh. iki malah saya pinter. Pintere ngene apa? Nah, sebutno buah. Huruf ngarep hurufe N telu wae. Nanas, nangka. Pelupuk ora iso. Nanas karo nangka. Nek wong bindeng iso. Apa? Nanas, nangka, no emat. Nika tomat. Nek ora iso muni tomat. Panas. Udan. Awana sudah. Udan panas. Aling-aling. Capeng. Gunung. Sulah-juli, Mbak. Nggih. Kalau wis ana sing spoiler. Ketah tekek lorek, Pak. Iyo saminten numpak sepur. Bojone trimo numpak sepeda motor. Kena telat. Dadi wong urip aja seneng takabur. Luwe becik yuk sing andhap asor. Percaya nek ngono kuwi mesti akeh sedulur. Iya. Iki tekek lorek ya nek sing jaluk iki. Ah soalnya tebih-tebih lho sing ngersake lho. Heeh iki. Wis sak karepe pokoke Kudu. ana pamundutan disendikani. Sendikane. Perkara bendina diaturke mangsa Ora budul. apa-apa. Ha iya. Iki minangkane kok. Tekek lorek. Ndrase ireng. Arep wis tuwek. Isih iso ngarit mempeng. Yo isih iso ngarit mempeng lho. Iya. Kedawan ning aku, Mbak. Bal-balan menang siji ketimbang dolan. Ayo dong ngaji. Yae. Ayo. Acarane lak temu kanggo warga sing rindu nganti nemen. Iso ketemu sedulur uga temen. Kabeh rukun ora saben satu. Sing rawuh anggota dewan tak jaluk tangi esuk ora tangi awan. Gendang budal jujuk ana gawean mikirke uripe rakyat supaya mapan. Ana Pak Cokro uga Pak Broto ditambah meneh rawuhe
lah bapak parjo piyayine kabeh bersifat lomo kae mengko kabeh do ngenahi waluya ngatos-atos Pak nek nyuwono ngersane Gusti mugi tansah pinaringan kalis basuki tansah sinangkung dening Gusti Kang Maha Suci umure dawa tur lancar lak golek rejeki Amin. katur wonten ngarsanipun lak pamirsa tak dongake kabeh slamet widodo dedongono ngarsane Gusti Kang Maha Kuwasa muga pinaringan kalis ing sambekol mongko acarane lak wayangan iki kelebu nguri-uri kabudayan sing ping pindho ana kanggo hiburan dene sing petelu tatanan uga tuntunan sing ngiringi iki lak para wiyaga kudu dhisik ora kena kerile teka sopan santun yakin mesti padha dijaga nyelingi sing digelar iki dulur budaya Jawa Sampeyan iki yo senengane menusuk perasaan. Lah ngopo? Jenengan wae ora ngendika anggota dewan. Ngopo kok tekan nggon Waluya bareng? Lah yo kae ono Pak dipresani Cokro, ono kae. Pak Broto, ono Pak Ayo. Parjo. Heeh. Piyayine kabeh duwe watak lomo. Ayo. Aja kuwatir kae nek mulih mati kabeh nyangoni Waluya. Lah kurang kepiye? Lah iki lho wis disarani. ngatos-atos Pak nek pun ngoten niku kedah niku dadi tagih yakin Iki ana rawuhe lak Pak Lurah. Ngarahke rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik mesti ramah tamah. Contone lurah kene desane Kemaripan. iya amin Weh. Jen. Nek sing ngabot pancen dadi Pak Polisi nyambut gawe kae ora kenal lawan bengi karo masyarakat yakin mesti kabeh mengayomi nguyak-uyak penjahat karo wong sing padha judi Waduh. ana meneh mau tak lempak tentara Oh nggih rawuh. badan sehat aku kuat manggul senjata rela pisah anak dulur dengan keluarga semua demi membela nusa dan bangsa kabeh wis ana kowe kok jenengan kok wedi to Mbak aku anggar kae ngomong tlatap. Kaya ketemu bole dawa. bola Anu bola dewa. Sing cocok. Bola dewa. Mau apa? Bole dawa. Jenenge wong wedi iki ya. Lah wong wedi ku sak uni-unine. Aku mau ketemu Pak Sriono. Oh Pak Sriono? Kae juragan sing apa-apa ana. Mengkono juragan sayuran neka warna. Kandhane yo. Mula ora mau kalian uripe saiki mulya. Niki Pak Sriono. Mongko mau wis maringi Wis Mbak maringi Waluya. apa-apa. Ya, iki engko nek iki dungan kok parikan iki Mengko isih tekan gara-gara. Isih tekan gara-gara Mbak Nyai. anu nggih Nggih. Ora apa-apa Mas, dadi kadang-kadang ya basa, kadang-kadang ora masalah. lah heeh anu ya Kadang monggo. Ya. Tian laton syarat Mas Roni. Oh. juga bagus
zaman Sukar bisa gunung desa dadi Mas Kepo Oi Oi
sampun dipun sendikani dalu niki nek kedawa-dawa le kegojekan mboten sae. Nggih. Ning nek kekurangan ya ora apik. Iya. Kula tak teruske lakon riyin kangge pamungkasing gendhing menika wonten lewung all artis. Ya. Dadi kabeh sinden ngadeg. Wah ya. Heeh. Ora salinggo salah ya. Ha iya. Dilangsungke mawon Mas Kimpul. Monggo. Iya. Arep jadilke apa arep seragenan manut Keroncong panjenengan? mawon. Wah iya. Iya. Lewung kok keroncong. Ayo. Heeh. Iya. Yo. Woi. Kula mangke nganti goro-goro malih. Oh, ngantos to. Oh ya, siap. Oh. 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 Usah. Ya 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 ya. Woi. Nano. Iya, krasa urung, nek urung krasa tempone di iya. Diduduk. Di putuk. Iya. Satu banding oratu dan siraku hanya isimu berkutus tinggalane tresnaku telah Musik. Nganti pira suarane Kene wis siap-siap. Wis dadi ula kabeh cosplay. wis disngonokne kare ngecakne. Ha iya. Orangane dadak nganggo mandi. Heeh. Ayo men suwe aja. Ha iya. Woi. Ati sawiji
lakoni matur sembah nuwun ya. Sedaya lagu dereng sedaya urung kabeh sing disendikani ya Pakmu. Ha iya. Wis ana wektu mengko gara-gara. Iya. Panjenengane Mbah Waloya karo Mbok Suwin ya isih tekan mengko gara-gara. Oh la iya. Nggo ngregengke suwasana panggung. Lah iya pancen kudu ngono. Wah iya. Ayo neruske lakon. Ya ayo tak dherekake. Ya. Sadurunge neruske lakon ayo dudu marang ngersaning Gusti dhisik kirim pateka kanggo para pepundhen dalang. Iya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga Welaruhi Ki Sena Nugroho Welaruhi para pepundhen dalang sak wantara Al-Fatihah. Matur sembah nuwun. Iya Pakmu. Iya. Kae sinuwun Kresna kae kok melajar kene. Ayo. Disungsung. Sapa ngerti ana wigati mbok menawa bakal nakokke perkara iki karo awake dhewe? Ya. Tansah marmamoring sukma. Sinukmaya winaya ing asapi sinimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liya playaping aluyup. Pindha pesating sumpana sumusuping rasa jati